Jabatan Kabinet Menteri Kesehatan Pimpinan Bapak Widodo. Ini kan sebelah kanan mereka pimpinan ya. Kalau tinggalkan mereka Mbak Eva, dilanjutkan mungkin Mbak Yati Habsari. Oke, bisa saya telah sampai ke Mendung Bocok Monggo nyawiji kalian tambur sari Widyo Lara. Thank you.
ing wancin lalu trupi dosaremu lawan garwamu Terima kasih.
monggo Bapak Warno monggo, Mas Sudar monggo, Nyawiji kene rada gomyak monggo. Mbah Wendy. Bu E pripun iki Bu E? Oh tanggung jawab. Pripun? Padha jenenge. Nggih. Oh nggih, bayar lho Mbah. Bayar sik lho cekel ta. 2000 mboten purun ya Bu. Mbah Kakung, Mbah Uti.
Napa manut kenapa? Sing gumyak wae, Mbak. Sing penting hae hae. Hae. Enji, monggo Mbak Uti. Ibu kucing Pak Warno mengke ditenggongi Pak Warno nge. Pak D siap nih bareng lo. Ini Bang Laris Mbak Uti lagu ini pas bablas kenapa mengke Mbak Uti ditenggong nge. Ibu kucing adikku sarangan video setting cerah foto saking kita tuh nangis sajroning nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Bye.
pucu ing wismo palung nongko bebasane mung katon katon sliramu ae aja lali pawalingku kok kemang kok iya ya iya Soyo suwe malah soyo nemen. Kalau
sedeping netro ati lego bisa antuk tombo ae wayahe nganti kegowo ing impi gawang-gawang sliramu sing teko nanging ati dadi gelo tak goleki sliramu ra ono yo kegowo ing impi jawang-jawang